Ini merupakan calon senior kami yang punya nama Warsnim dari Kota Malang. Shadow Where? Gini, kau ini lagi badok ae. Kene urung mangan kon nyaplok ae. Mangan durung aku jadi salin dong. Lah tapi kan kok ngowe-ngowe lapo kon mburi. Masalah no kene iki. Kok yo jan nempili anakku. Ngawur ae. Male mrene. Kon tak kan anu mak lo. Are ulang amu sing lancang dong. Waduh iki melo Bukhari iki dikampel iki urung waras saiki dikampel iki maneh. Gendeng lagi, iso brengos di jebol ini. Anjene kon lancang anjene. Iki lah pengentok no yung wayaku. Kon diguyu-guyu mak, sampai sing godok ewak, iwak melo metu. Ayo kepingin no aku, suwe-suwe raka urenya. Mari disi iko. Halo. Loh. Aduh kaya wek gue. Heh? Wek gue ya gede sak mene. Nekmu. Mik. Ya. Ya rak, rupanya ya kok. Yang ini. Putih. Putih ini lagi. Woi iki lak klire bote awakku coklat kok. Loh. Kon sing kena aja saru lho. Mik mik mikku. Oh mik ah. Ya angge popo. Tak pikir. Mik yo. Soal iki disoting ngambe dulure. Mik yo. Iki ado-ado teko daerah kono lho supit urang karang ploso. Lah yo mik yo sakmene gedene. Nekmu. Yo, tapi iki lak bote awarnane awakku coklat. Loh. Mik mik. Oh. Pingenane ge karo ke anakku nek kota Mbuatu rutun ndase pedal. Mik gak kena gawe saiki. Eh, gak kena. Masalah makane aja dolanan mik. Penak sing nyoting ora kelangan duwe akeh-akeh. Kok iso? Lambe anake. Lho. Ngono sing nyoting lambe anake penake macano. Iki aja kuwatir. Iki video syuting Iswari Production iki. Iki bener baru gabung, baru petuk ambek bendung, tapi yeah. Didungakno iki salon iki. Iki MC. Master MJ waktu itu ora Master MC Jaya iki ya. Baru sowan barengan ambe bendung juga masih bareng-bareng keluarga besar Porsnim Mandar Moko didungano Enjo didungano asik warga masyarakat kini lek didungano dong aku njaluk syutingane yaiku salone yaiku wah murah meriah oleh gurisan oleh wong ngarani separuh harga separuh harga wayahe 2000 iso 4000 lho separuh harga malah 2000 ya 1000 ta lho maksudnya tambahe tambahe oh jalo ya. Lebih heboh lebih ya. Asik lah kon lapor ini wis mangan eh wis mangan urung waduh kon iki jan badokan tok ae mangane kon lemu bu wong anjene ya kon gak tau mule mari nok kene meneh pindah nang durenan iya mangane bojomu ora tau nempur ora tak pengin nempur wis apa ge nempur duwemu ya kontekno utuh duitku nah ini cak Iswari sing nok kene iya cak iki syutingnya cak untune pasangan tau ora iri yo asli oh asli terus gila bu untune kari loro eh asli
Wow, jos. Iki ngene kon cocok sampe poeli. Lah kon mangapae? Oh, temenan lek awakmu percaya pulek sakti. Iya. Temenan, saiki mari teko Banten Jawari. Wah, jos. Iki dadase ono setrume. Dana. Saiki sakit-sakite. Aduh. Jos. Wong ancane Bukhari. Ya ancane Ramaido mari meguru nang Banten. Kan kocok kok kon aduh mental iki. Heh, mental iki. Lho saking saktine, Bu. Oh, iki ya sakti ya. Sakti ya ra padha saktine. Dari langsung mental iki. Ari saktine. Ora kena. Bu. Ayo nyanyi iki ditani warga masyarakat kene, penggemarmu akeh nang kene. Nyanyi apa? Nyanyi lah kon pelawak, nyanyi apa? Iki lho. Apa? Ya tembangan. Titik dituk-tuk tong marono aku. Oh ngono. Lah iki mek titik tembangan. Oh iya. Ya kali kon mek titik. Ayo. Saken buare kita jak ngamen gak tahu preis ketang-ketang iso melek. Iya anak gue ya, Nduk. Dikeki kok timbangane sepak Bukhari. Anjene penak, Nduk. Penak, Nduk, anjene duwe anak gede kena gak nyar utang. Oh nyar utang dengkulmu ngono. Asik. Masih bersama Bos Nim, Magari Bareng, Master Jaya. Lah yang penting selamat sampai tujuan, nggih. Pelan-pelan kemawon, mboten usah banter-banter, ha. Sing penting selamat sampai tujuan, oke? Oke, baik kali ini tentunya masih sambut penghormatan, masih atraksi kalian pesilat putri, ada Bapak Bukhari Aziz, Bu. Iki ono penjaluane teko tuan rumah. Awakmu tak dadekno jaran. Mengko repot tak tupaki. Lho. Kon dadi jaran. Tatupai jaran kepang, jaran kepang Bu, jaran kepang. Nah iki lho ndi cak liman gak ada gepuk pentung lek ono iki jarane soalnya wis rodok ayane ni cak Bu kon jaranan lho Bu. Waduh iki gak ono jaran iki, jaran iki Pak nggih. Lah iko Pak Imam go jali pokoke aku lek ono ngedekno Bukhari jaranan
Oke pak, ayo saya ke jaranan. Oh, kuda lumping. Nah, ayo Rono lo kon koyo arek ha ho ini aja bu. Masalah wong gini temenan bu, perawan gini wayu-wayu lho, ojo perawane sing tuwek iku wayu-wayu. Eh, ero kan emak yo. Lho iku umure 220. Sik menger-menger koyo ngono. Wong telu. Eh? Wong telu. Opone? Umure. Iya. 220 wong teluan, Dung. Iya sak karepmu. Nah, sing penting dulure kabeh didongakno seger waras kuat selamat akhir rezekine. Nek meneh didongakno wakil rezekine nek meneh lek dikajat. Nah, iki ana dulure sik nyambut gawe nang supir didongakno selamat. Iki kon diduani apa ora iki? Barang. Di jarane. Masalah iki saranane pon aku iki rupane. Lah iya ya kok open ae. Waduh. Dikene bu kene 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 bu. Kene. Nah, setelah, setelah nyacak sikilmu nyacak. Loro ah. Gede gak loro lek wong aku winginane jaler rong dino e. Lah kok ana kare digepuk ya gelem ae atiku rek. Sampai gosong rek. Eh, Bu. Iki soalnya temenanan iki mbek ngenteni pencahe kan urung sowan kabeh. Dijukukno danyangan metro apa danyangan anu kile kali kali meri metro ae penak metro metro lek isu ora wedi lek bengi bengesan ono kali sari e lho gak ono buyar yan eh. Danyang kaki danyang sing bau kerso dusun wadung setan sing paling elek mlebu guwa garbane bukori cos hai hei lak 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 hei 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 hon lak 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 inilah danyang kaki danyang sing nguasai metro Bonagung masuk di gue garbane Bukori aja lolololololol wale wale gendong yo ha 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 oh lo si dene aja dikepuki hoda la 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 hey lo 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 weh weh oh jarane koclok bukari wadah jadah karane kumat hei hei lo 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 hei wes carane gendeng lakon juga sogongnya wong hei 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 hot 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 ah rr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 
Hei hei. Cet. Ngalele ngalele. Ngalele kon kok diplok kon kok le. Ngalele. Sek nyaja dikena sapa iki? Hot hot. Hot hot. Wah. Ojo lo. Oh dikena. Sino? Where? La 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 la. Hai. Sop. Eh, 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 on.
ngadep rono settingane kono. Wah. Lah iki Jokowi danyang keliru. Nang danyang metro. Tadine ngene iki malian. Wis lah iki malih kumat. Mang rono tak jekono danyang teko lemah dhuwur ae ora ruwet. Iki malih njaluk reokan jaman. Lapori. Hah? Hah? Lah opo? Main, jak main. Burung ganti. Duh. Ora yo. Kok kon main lho, gak ganti ah. Ora usah ganti gak popo ah. Apa lagune? Hah? Sepereng. Lagune turun nang dadane. Ayo. Ora popo iki kancane wong kalap. Wong kalap kudu dituruti. Joget, dituruti nek Gus Mul. Hey, joget. Hey, lo. Hey. Kepingin asik turun. Nah, angin terakhir nolak.
kok iso iki lho. Bu suara tak kepedhok ambek dulure nang di daerah Wadung. Alhamdulillah warga masyarakat Wadung didongakno seger waras kuat selamat. Oh tambah titik. Oh kok dulur kelanang cayono. Wis mangga cak. Aduh alhamdulillah dulurku tambah lemu ae. Ora mrene ya. Iki adikne nok kene nyambut gawe bareng-bareng bersama Porsnim. Wis panen tebu ae lemu ae. Oh iya mesti sing duwe aspal sak kota Malang. Ayo pentol Mas Abun. Nah, monggo. Untuk Neng Meme. Ada adik Meme. Monggo. Wes ora adik, jualan wes. Ora adik seragaman. Iki pencahe merong glinter Indo. Ayo. Ayo dek, bumbung kebetul MC Koplai dek. Jazz, jazz, lower. Ujungku metak telung bulan, beti mau ngilang cari di hijab. Sak jalung ikutu keturutan, wah, kue hijab. Kesempatan dari kota Malang. Dewe cah ayu, bocoku sing ayu dewe. Dewe, dewe, dewe. Kita ngomong apa sing kok kepengin iki? Enggak tak turuti. Sing tak pilihi, sing ditipu. Janji kudu keturut. Oh tak turuti. Pengin betul neng cuci, gue pengin betul deh. Aku pengin betul. Aduh, ini neng Meme, cari neng ini.